Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin, amma ba'd. Alimul sirri wa akhfa mustajibud du'awati Rabbi farhamna jami'a bijami'i salihati sarang salatullah bulan Syawal halal bihalal karo sing kenal lan turung kenal moga kabeh dosa padha kontal husnul khotimah tekane ajal irfa salatullah ala rasulillah salatullah ala yasin habibillah bulan Syawal klambine tukunang emol tukunang moga kabeh dosa pada ambiar tolong puasa kudu dibayar salatullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sallallahu Nabi Muhammad hadaratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asnatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Romo Kyai Haji Zainal Abidin ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kula catung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Sayyid Qadir ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula catung barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para Romo Kyai, para Bapak Kyai, para Ustad wonten ing tlatah Lemah Abang Banjararjo ingkang boten saged tolong sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih, ingkang tahat kinurmatan. Dumateng keluarga besar Surya Ukitan Fitianah Dr. Ulama Ramping Banjararjo ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha
dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating proca, para punggawa-punggawaning proca, paratur pemerintah desa Banjararjo. Wabil alkhos dumateng panjenenganipun Bapak Samian selaku Kepala Desa Banjararjo saha sapunggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMP, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Banjararjo ingkang tansah kula hormati nuninggih kang tansah kula mulyakaken. Wabil alkhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara Bapak Sotikun Fahrozi, ugi dumateng sedaya keluarga besar jamaah Masjid Rodotul Jannah. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama. Wabil akhos dumateng keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor saking Ranting Banjararjo. Ugi alhamdulillah menika kerawuan tentara kebanggaan kita saking Kecamatan Buayan, saking Kecamatan Karangbolong, ugi bersatu kalian keluarga besar Banser sekecamatan Ayah. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar rencang Banser tansah dipun paringi berkah ugi rahmat murid-murid Nahdlatul Ulama. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Ibnu IPPNU ugi remaja-remaji Masjid Mushola wonten ing tlatah Lemah Abang Banjararjo kang tansah kula hormati nuninggih kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng para ahliya, para donatur ingkang tansah kula mulyakaken. Boten sepi dumateng jamaah qosidah, jamaah santriwan santriwati, jombloan-jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan-perawan dan cepet entuk suami, sing joko-joko dan cepet rapi, sing tua-tua muga-muga pada cepet entuk rezeki dan enggalo tindak haji. Amin Allahumma. Sing pada ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggah gliasa, sing pada ahli ibadah. Hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa taala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa sehingga kita sakit makan wonten ing menika majelis sakit bermuajahah bil wujuh dalam rangka halalun bihalalin sesarengan keluarga besar jamaah Masjid Rodotul Jannah wonten ing dusun Lemah Abang, tepatipun RT 02 RW 04 wonten ing tlatah Banjararjo. Mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sholawat salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kita semua tergolong umat Rasul yang mendapatkan syafaat fitini fitunya hatal akhirah. Allahumma amin Allahumma. Nambe maca sholawat wedangi langsung metu. Alhamdulillah sampai saking kepeket tumplek nggih Mbak nggih. Alhamdulillah saya gelet kencang dados mulai tumplek ora utah. Matur sembah suwun sanget. Panjen botole mboten sanawi ditegaken, diturunaken mawon ben mboten guling malih. Matur sembah suwun sanget. Lah niki kok kula ulih 3 botol dhewek. Masya Allah. Anu ken nggih atus napa ken nggih wudhu niki. Masya Allah niki tanda makmure keluarga besar Lemah Abang, muga-muga makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Amin. Gusti Allah ngendikaaken ya ayyuhalladzina amanu khulu fi silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Kula panjenengan sedaya sebagai manungsa ingkang beriman
wajib mlebet Islam kanthi kafah mantep sempurna lan menyeluruh. Wala tattabi'u khutuwati syaiton, ojo sampai mengikuti langkah jejake setan, amarga setan menika musuh ingkang nyoto. Pangapunten saderengipun. Ternyata Nabi Adam kalian setan adalah asal mulanya sama-sama penduduk surga. Ananging Nabi Adam kali setan dikeluarkan dari surga karena sama-sama melakukan kesalahan. Cuma bentene ketika Nabi Adam damel salah, mau mengakui salahnya dan kerso melakukan taubat. Walaupun ternyata salah Nabi Adam boten mutlak mergo pribadinya. Ternyata Nabi Adam memakan buah khuldi, melanggar janji nipun Gusti Allah lantaran Siti Hawa. Siti Hawa karena kena godaning setan. Tapi secara gentle Nabi Adam mau mengakui salahnya, dikeluarkan dari surga, mau melakukan taubat. Benten karo setan. Setan asal mulanya adalah sama-sama penduduk surga, persis kaya Nabi Adam. Cuma bentene setan teng surga damel salah, nggak mau mengakui salahnya. Ketika dikeluarkan dari surga pun boten kerso melakukan taubat. Dan cerita awal niki maaf ngapunten, masyarakat Lemah Abang warga Banjararjo rawuh wonten ing mriki, maaf ngapunten, kinten-kinten keturunane setan napa keturunane Nabi Adam? Temenan saestu panjenengan yakin? Kita cek bareng-bareng. Sinten menungsane mboten gadah salah, sapa menungsane ora duwe dosa. Kabeh menungsa duwe dosa, kabeh menungsa pernah duwe salah. Cuma menungsa duweni salah arep ngakoni salahe mawon gegeden gengsi. Buktinya tatangi turut cengele lara, sing disalahna bantale. Nggih mboten? Niku ternyata sekelumit cerita saking ribuan salah yang kita perbuat dinten-dinten. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam titelnya maksum, bersih dari dosa, kekasih Gusti Allah, tentu manggene teng sorga, mawon sampai bersumpah, wallahi demi Allah, aku Muhammad goneng lakoni taubat sedina sewengi ora kurang sekang 70. Niku sekelas titel Kanjeng Nabi. Nah ternyata menawi piyayi masyarakat Banjararjo dengan percaya diri mengakui keturunannya Nabi Adam, berarti menawi ndamel salah kersa ngakoni salahe lan gelem ngakoni taubat. Tapi menawi onten warga Lemah Abang ngaku salah tapi kok ora gelem nglakoni taubat, berarti bukan keturunannya Nabi Adam tapi keturunane iku jenengan sing aku dewek-dewek nyong ora ngarani. Mulane wonten luwihan Ramadan hadiah sekedhik ulih-ulih idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Ternyata menawi bulan Ramadan pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setannya dibelenggu. Setane dibelenggu sebelah kiri. Assalamualaikum. Ngapunten ibu-ibu niki lungguh praktis. Pokok ngeleng praksi sikile atis. Ikhlas nggih Bu nggih. Masyaallah, nglesae tiang istri. Mudah-mudahan dados wadon sing salihah. Sinang Karangan. Assalamualaikum. Halo.
Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Iku nek ngajine nang Selasakan. Kinten-kinten niki ngajine rampung selesai jam pinten, Mas? Jam kali? Jam kali subuh? Masya Allah. Niku modelnya lemah abang. Estu niku Kyai. Lo munggah 9:30. Mudune jam 2 subuh. Wonten Kyai ceramah nganti 4 jam. Wonten. Sinten niku? Nyong. Gua tahu. Berarti niki judulnya kalau tikus percobaan. Masya Allah, mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Allahumma idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidati syayatin. Menawi tanggulan Ramadan, pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dibelenggu. Jenengan ngertos dibelenggu, Mas? Dibelenggu iku dibanda iku dijiret ku diuger ku ditaleni ku diiket ku didadung ku diberangus ku diborgol ku dikerangkeng. Cara lemah abang nopo? Until di kangkung. Kayaknya orang ngerti wong bahasane wong desa. Kula niki wong desa paham. Masa setan kon diuntil? Ya ora pas. Diuntil niku kan kangkung nggih, Pak nggih. Berarti cara mriki napa banda, uger, napa taleni, napa diuntil ya wis nyong manut lah. Biasa bujang iku anggere njaluk dilirik. Ngomongnya nyeleneh kaya gue. Wulan Ramadan pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane diuntil. Untilane sepira? Wis ora apa-apa men. Iki melu wong lemah bang disit bahasane diuntil. Berarti wingi taulan Ramadan kan kita nggone puasa rasane enteng. Salat teng bulan Ramadan mesti rasane lebih tenang, nggih mboten? Ibadah teng bulan Ramadan rasane lebih semangat karena memang mboten digoda setan, sebab teng Ramadan setane pada diuntil. Lah, pertinyi ini. Kenapa wingi pas bulan Ramadan masih sering kita jumpai anak bapak-bapak wong Islam sehat badane tanpa uzur halangan apapun, kok siang hari di bulan Ramadan nyedot es nang pinggir dalan, udut nang sawit gedang. Wis kena-kena miki wis ngomong wong Islam kok ya ngeyel. Kena banget ki ngomong iki ya. Pertinyi kenapa wingi nang wulan Ramadan siang hari anak bapak-bapak wong Islam kenapa ki ngomong sehat badane tanpa uzur, tanpa halangan apapun, kok siang hari di bulan Ramadan nyedot es nang pinggir dalan, udut nang ngisor wit gedang. Lah kowe nggone sengaja ora gelem nglakoni puasa, anu digoda setan apa no ketularan setan? Ketularan. Lah kan setannya pada diuntil. Tegulang. Niki hadis sahih lho niki. Idza jaa syahrul Ramadan
futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Menawi tamulan Ramadan pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane diuntil. Ning akeh wong Islam sehat badane tanpa unsur halangan apapun ku sengaja ora puasa nang Ramadan. Lah kowe nggone ora puasa nu digoda setan apa ketempelan setan? Ketempelan. Lah kan setannya diuntil. Ucul. Ketemu ke jawaban tebak. Setannya ucul. Oh. Dadi nang lemaban nang Ramadan setannya pada ucul. Ya memper setannya lemu-lemu. Ya main persetane ujulan ukur diuntil. Diuntilan ukur damen. Ya jelas pedot. Maka niki wonten cerita unik. Tanggene zaman Nabi Nuh alaihi salam, Pak. Niku wonten setan kepingin tobat. Niku setan mandani leneh niku pancen. Setan kepingin tobat. Nabi Nuh alaihi salam niku yuswane 950 tahun. Yang 900 tahun lamanya dihabiskan oleh Nabi Nuh untuk syiar Islam, dakwah, ngajak menungsa kon pada iman. Tapi bareng 900 tahun dangunnya untuk syiar Islam, Nabi Nuh mung entuk santri 90. Dadi angger antuk dakwah 900 tahun, santrine 90, dihitung rata-rata setiap 10 tahun Nabi Nuh mung entuk santri setunggal. Saking sabare Nabi Nuh. Langgar kula ceramah 10 tahun santrine siji ala pensiun gasik muni dadi ustazah. Tapi Nabi Nuh niku masyaallah sabare luar biasa. Bareng uli 90 santri 900 tahun antuk dakwah, Nabi Nuh pikantuk wahyu perintah dari Allah damel perahu karena akan datang banjir bandang hebat. Bareng perahu ning pun dados Nabi Nuh mempersilahkan 90 santri munggah tenggene perahu. Dan setelah diabsen bola bali dihitung ternyata lebih punjul siji. Anu 90 punjul siji, dihitung maning punjul siji maning. Dihitung maning punjul siji maning. Penasaran Nabi Nuh tanglet kali punjulan kuwi mau. Sapa sampean? Aku, iya. Sapa sampean? Aku santrine jenengan Nabi Nuh. Rangan delaku. 900 tahun aku menitani dan menengeri. Saking paham ya karo 90 santri aku. Lah kok sampean ki ngurung kenal urung wawuh. Munggaring prauku ki anu sampean sapa? Akhirnya setane ngaku ya wis, aku ngaku nyong setan. Nyong sinang kene mumpuni. Jangan mancing-mancing kedawan gageng ya. Sing nang kene ki nyong diundang mumpuni. Cuman nyong lagi cerita dialogi Nabi Nuh karo setan kayak gue Kang Sarmin. Nembebe mulai ngajak emosi. Kiye nyong lagi praktek cerita antara Nabi Nuh karo setan. Setane ngaku nyong setan, berarti setane sing ngaku. Oke, gue yang modelnya pantesan kayak ngone ngaji nganti jam 2 subuh temenan. Mas lagi baru rampung-rampung. Lah Nabi Nuh kaget, Masya Allah, wani-wani nih sampean setan menggaring perahuku. Atas dasar apa? Awakmu menggaring perahuku? Ki prauku hanya khusus untuk orang-orang beriman. Gue 90 santriku. Tapi setannya semua raja galak-galak Nabi Nuh. Nyong ke niate apik, nyong garing praune sampean. Nyong jaluk dituntun, nyong kepingin taubat. Jangan Nabi Nuh ya geget kemekelen. Anak setan kepingin tobat, iya. Nyong aja dingek Nabi Nuh. Nyong kepingin mandan, dadi setan sih mandan bener kayak gue lah. Soalnya nyong nembe maca grup WhatsApp. Nyong krungu-krungu kang nenek moyang. Tekan kapan bagus setan jadi penduduk neraka nyong ora terima. Mulai
mulane nyong kepingin dadi salah satu setan sing bener, nyong kepingin taubat, nyong kepingin dadi setan soleha. Oke ya gue, oke nabi ya wes, tak tuntun awakmu, tak rewangi awakmu taubat. Ning sedurunge taubat, ngana ketemu disit karo Nabi Adam alaihissalam, sujud lan tunduk karo Nabi Adam, nembe awakmu bisa nglakoni taubat. Niku ngendikane Nabi Nuh, syarat untuk nglakoni taubat gelem ngakoni salah disit. Tapi apa jawabannya setan? Ih, rasudinyo. Kayak nasi nambahin sorry. Perintah kayak gue sampean Nabi Nuh. Aku ki setan tercipta asal mulane sekang geni. Dan Nabi Adam dicipta nang Gusti Allah sekang lemah lempung. Apa ora salah? Sing jenenge kok geni kon sujud dari lempung ora level. Udah kelas nyong. Mending ora tobat sekalian ketimbang aku sujud karo Nabi Adam. Niku sumpah setan, Pak. Maka sampai kapanpun setan boten saged taubat karena untuk ngakoni salah mawon gengsine luar biasa yang namanya setan. Maka sapa wonge gawe salah ora gelem ngakoni salah, ora gelem nglakoni taubat, bukan keturunannya Nabi Adam tapi keturunane setan. Maka setelah kita digodok dengan sangat likur dinten gone puasa, pure niku karena usaha kita tanpa godane setan, karena sangat likur dina wingi setane pada diuntil. Berarti setelah kita berjuang melawan hawa nafsu, berhaklah kita menjadi la'allakum tattaqun, terus menungso ingkang takwa. Namanya saja takwa, berarti bulan Syawal niki dari namanya saja Syawal artinya meningkat. Maka orang yang takwa berarti ibadah tansah meningkat. Sampai-sampai orang yang mendapatkan berkah Ramadan, ciri-cirinya adalah setelah Ramadan usai ngibadah lebih semangat. Orang yang mendapatkan Lailatul Qadar tengah bulan Ramadan, gone ngibadah sengsaya dina, sengsaya meningkat. Sampai-sampai bayi lahir kok ngepasi Lailatul Qadar, sudah dipastikan niku bayi adalah waliullah, waline Gusti. Saking istimewane bulan Ramadan. Dadi nek wonten bayi laire ngepasi teng dinten ciri-cirine Lailatul Qadar niku dipastikan waliullah. Tapi sing ngepasi laire kudu ngepasi gawene mayar. Maka setelah pikantuk berkah Ramadan, maka berhaklah kita Ramadan ini mendapatkan Aidul artinya kembali, fitri niku suci. Aidul Fitri karena setelah puasa kita mendapatkan berkah kaya dene bayi nembe lahir. Dadi sing duwe Aidul Fitri ya wong sing pada puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan, rada Idul Fitri. Sing ora puasa nang wulan Ramadan rada Idul Fitri, duwene mung ngalor, idul, wetan. Mung bingung karo mangan rempeyek. Idul Fitri cara wong Indonesia diwastani Lebaran. Lebaran maksudnya lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing de lebaran ya wong sing pada puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora de lebaran puasa ora umahe dicek. Lebaran cara nggih kula wong Cilacap diarani bada. Sami. Kene pada semi madan-madani. Bada asal kata saking bada, artinya setelah. Setelah apa? Setelah puasa. Berarti wong sing duwe bada ya wong sing pada puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan rada ibadah puasa ora tuku klambi anyar.
Waritin bareng tekan kene ngene ngaji atuh temen. Tanggane nyung waritin ngilang. Oh kesasar tekan kene alhamdulillah kesasar be malah oli berkah nang kene pengajian. Jenenge mangkat ngaji alhamdulillah tambah yang berkah. Niki sedurunge preman dan gluduk-gluduk barangan karo lab. Niki wonten amanah Pak. Karena niki amanah men sewerat dipanjang ngapunten saderenge mohon izin ngapunten Kiai Pak Lurah niki harus saya sampaikan. Mumpuni kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Meringgani temen. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah disengkuyung oleh seluruh keluarga besar warga masyarakat RT 02 RW 04 wonten warga Lemah Abang. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk mengganti kaso masjid yang rusak alias untuk renovasi Masjid Rodotul Jannah, duit infak jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Oh, arep tarikan jariah. Dadak muter dhisik adu temen. Areng kabar buruk karo kabar baik. Tulisannya kayak kue cuma mandan kebablasan ngene maca. Nun sewu saderengipun Pak. Niki kan antuke ngaji badhe ngantos jam kalih dalu nggih Pak nggih. Lah niki disuwuni ikhlas sing manah kangge memberikan infak jariah Pak. Kinten-kinten disuwuni sedekah ikhlas napa mboten? Saestu? Menawi ikhlas monggo Bu sami ngrokok sak dompet. Sing ora gawa dompet utang desit karo sebelah. Wis gampang disarutang. Monggo bapak-bapak sami ngrokok sak kadok. Sarungan berarti ora kadok kan. Ya wis rokok-rokok ngono. Tapi kalau suwun sesuai kemampuan. Ngaten nggih? Sesuai sing dadi banyak ndoge segede ndok banyak. Sing dadi bebek ndoge segede ndok bebek. Sing dadi ayam ndoge segede ndok ayam. Sing dadi manuk darah silahkan ndoge segede ndok manuk darah. Sing dadi manuk emprit ora usah memaksakan ndoge segede ndok banyak. Ya melas nanti dobolan. Sesuai kemampuan. Lah kinten-kinten maaf jenengan dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Nek sing semore dadi banyak mentale wong sugih. Oke terus niku ya. Ya wis tak belani sampean. Sing dadi banyak niku nduk sing ukurane paling gede berarti duit nominal paling gede kuwi 100. Banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk darat 30 emprit pinten 2000 aduh temen kacek darah gawe 30 kon emprit enggane 2000 tapi nggih saikhlase panjenengan monggo niki kangge renovasi masjid Pak. Masjid kita niki Rodotul Jannah bukan yang amplope kula mah wis disiapna ndean. Niki kangge renovasi masjid kita, Masjid Rodotul Jannah. Monggo diwiwiti saking kula. Karena kula nggih kepengin awe raketan sedidik. Mbok dikira Ustazah Carkoni bisa ngajar, bisa nglakoni. Nggih, lah kotak infake gede temen niku ya Allah. Berarti kan niki prinsipnya positif. Ya niku semangat dan pikirannya baik nggih pun menika kotak infake gede akeh amin Allahumma. Monggo kotak infake muter. Niki asistene kula dados diwakili. Kula ora gawe dompet dewek kok rong rogo. Selesai nyengiti ya jenengan. Orang gawa dompet dewek, ning gawa dompet dewek mung dila-dila belanja shopping. Itu napa-napa Pak, yang biasa dicelek utaki pancen. Dicelek utaki anu bocah cilik iki, tapi areng ge isep aja kaya gue Pak. Yang bocah cilik iki ora apa-apa dicelek utaki ora apa-apa. Mun pernah mandane ngiti.
sholli ala Nabi Muhammad. Monggo kalimat Allahumma sholli ala Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling. Kula mewakili segenap panitia renovasi Masjid Rodotul Jannah mengucapkan matur sembah suwun, mudah-mudahan sedaya panjenengan kangge nolak bala narik rezeki ingkang boten manfaat, ingkang boten barokah, dipun kantos rezeki ingkang langkung kathah,
kangge lawan putri soleh solihah kanthi sedekah menika kita dijauhkan dari segala wabah dan musibah. Amin Allahumma amin. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Orang-orang yang memakmurkan masjid adalah orang yang beriman dumateng Gusti Allah, iman karo dina akhir, lakoni salat, menunaikan zakat, sing paling penting walam yahsya illallah, ora wedi karo apa-apa, wedi ajri namung dumateng Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, surat At-Taubah ayat 12 niku jelasaken pilih memakmurkan masjid niku dibagi dua. Niki masjidnya napa? Leres. Spesialit nggih. Tapi mboten menapa. Yang terpenting adalah bangun masjid niku ternyata antara lebete masjid kali serambinya nek menurut adat tanah Jawa niku justru kedai malah luwih omber teras serambinya. Kenging nopo? Karena tenggene Azkarun Nawawi, tenggene kitab Azkarun Nawawi dipun jelasaken sing sapa wonge ngobrol-ngobrol tenggene lebete masjid babagan duniawi malah justru wong kuwi mau selama 40 ibadahe ora ditampak nang Gusti Allah. Bapake manggut-manggut. Tapi ana gone manggut ora balik. Bapake sinang karangan batin nembe arep belajar mlebu masjid kudu diweden-wedeni. Mboten niki mboten lagi meten-meteni tiang salat jamaah masjid niku mboten, tapi justru kita belajar adab bagaimana kita memakmurkan masjid. Pernah mandan rintik-rintik grimis, Mas? Niki tesi tenggene sak lebeting tarub, tesi kathah lokasi. Sak jatosipun niki dikhususkan sepindah untuk banser-banser. Kalau niki apresiasi luar biasa Pak Kiai, Pak Lurah. Pak Lurah rawuh mboten nggih? Oh menika Pak Lurah. Alhamdulillah sing rada kumisan nggih. Kumisnya namung tipis-tipis samar-samar dan remang-remang sedidik. Ngenek jelabet kayak tambang dadung sapi malah. Tapi ibu-ibu harus bangga menawi kagungan garwa kok kumisan. Nek ibune kagungan garwa kok kumisan fix berarti dia lele, bukan buaya. Ini mending lele yang ana buaya kan malah bahaya niku. Alhamdulillah nek panjenengan nun sewu jalera diageng Mas, beneran mriki saged gelar kloso tiker. Ah niki caket Pak Ustadz Pak Kiai malah biasanya dadi ketularan santri niki. Nggih, monggo. Pinarang mriki sareng utawi teng salebeting masjid ampun wonten kathah ibu-ibu. Monggo pinarang wonten mriki mungkin panitia saged nyediaken tiker kloso kangge jamaah wonten ing Jawi ingkang nuwun sewune kejawan. Monggo saestu Mas, ngajine niki santai mawon. Biasane kula nek ngaos niku kali ngadeg. Kali jumeneng kali berdiri, tapi sepindah niki kadose kok posisi mboten pas nek kula kali ngadeg jumeneng. Sepindah wonten ngasanipun para bapak-bapak. Rati kirang pantes lan kirang trep dados niki kali lungguh ngaten niku. Monggo Mas, pinarap mriki sareng kali rencang banser menika. Alhamdulillah kula apresiasi bahwa bansernya luar biasa. Kula dijemput Gasik sangat jam 6:30 wonten Masjid Lo Gending. Pun telepon malah kalian sopir kula. Pak sopir, kami banser 2 sampai 3 rombongan dari 3 kecamatan sudah siap jemput mumpuni tenggene Masjid Lo Gending. Nah kula kaget kok kathah banget sampai 3 kompi niki saking 3 kecamatan. Nggih. Salin niki dalane manjat ora mudhun. Oke, siap. Kula 8:30 dugi mriko. Tenanan persis jam 8:30. Dugi ta mriko kula salam jar kepanggih kali banser. Dan banser dengan bijaksana menawarkan diri kepada supir saya. Pak supir, ini arep ganti supir apa arep ganti kathok? Kuatire mbok supire kula sarungan. Matur supire kula kathokan.
insyaallah mboten selalu diganti. Saling mumpuni niki dalane medannya luar biasa, sangat ekstrim ngendikane begitu. Pernah nyong penari Banjararjo pernah salah. Leres nggih Pak Ustaz? Ya Banjararjo Kidul. Insyaallah nggih padha nggih ditawani sami kados niku. Arep ganti supir apa ganti kathok? Supirnya wis kathokan. Tenang saja. Saling ngapunten. Kledekan mobil niku ibarat bojo. Nek bojo kok bojone dhewek insyaallah wis ngerti nggon-ngonane. Tapi nek nun sewu supir seahli apapun tapi anu ngedut cekelane malah kula sing diboncengaken sing wedi. Karena utuh wong-wonge mlebu mobil sing diboncenake wong wadon pamaning ya bansere kathokan kabeh barang. Nah nek digantos kali banser malah kira-kira sakeco napa malih gledekan niku wis kaya umahe dhewe. Mula kula matur insyaallah seterjal apapun medannya tapi banser nggih sae sampun paring pirsa rumiyin. Alhamdulillah nikilah SOP-nya aturan dari banser ketika jemput kiai. Terima kasih luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat bansernya niku luar biasa. Bahkan bukan kiai mriki asli tapi kerso ngerencangi bahkan ngawal. Matur sembahun Pak Banser. Boten gajian, boten bayaran, jangankan bayaran, jangankan gajian, kadang-kadang rokok dora metu. Tetap ikhlas merik-merik nang lama. Mudah-mudahan karena ikhlas ini gua ulah ala justru diuripi wasilah nang dotil ulama. Amin Allahumma. Amin. Nah, kan nek iku ketong ganteng-ganteng. Luar biasa. Monggo Pak, sing wonten ngajak wingking saged pinarak wonten mriki. Pangapunten saderenge kula wakili segenap panitia Masjid Rodotul Jannah sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung Pak. Ternyata pengawasannya menika dipun berkahi Jawa udan. Salah satu adab kita ketika kerawan hujan yang pertama kita tidak boleh mencela hujan. Boten pareng ngelek-elek udan. Contoh nembe arep mulai ngaji arep nganti tekan jam 2 udan biasa udara pengertian niku ngelek-elek udan Pak. Kenapa kita tidak boleh mencela hujan? Karena hujan turun Gusti Allah ngutus malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail diutus kalian Allah menyampaikan rizki dumateng menungso, nyampaikan rahmat. Maka nek kerawan udan kok panjenengan ngelek-elek udan pada pengelek-elek malaikat ingkang nyampaikan rezeki. Maka ketika kerawan hujan kita dianjurkan berdoa. Salah satu doa ingkang gampil Allahumma shayyiban nafi'an. Gampang sangat mung 3 kata. Gampang nggih Bu nggih? Sareng Allahumma shayyiban nafi'an. Sepina malih Bu. Allahumma shayyiban nafi'an. Bapak-bapak sing semangat. Allahumma shayyiban nafi'an. Bojange sing ganteng-ganteng ya plinteng. Allahumma shayyiban nafi'an. Pak Banser sing banter. Allahumma shayyiban nafi'an. Pak Lurah jangan ketinggalan. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya ya Allah dadosaken Jawa menika Jawa ingkang bermanfaat. Allahumma amin. Sing kenging toyane hudan insyaallah sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Turun hujan hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya. Amin Allahumma amin. Innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya manusia niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas dresula, diparingi udan dresula. Giliran diparingi udan bareng karo panas, muni ngaran udan kethek ngilo. Sembarangan banget manungsa. Panas bentar Jawa kabeh nikmate Gusti. Insyaallah niki udan kangge nelesi tanahe lemah abang. Mudah-mudahan dadosaken tanah ingkang makmur ingkang barokah. Allahumma. Lanjut malih. Mau tekan apa ya? Ya. Tenggene kitab Azkarun Nawawi bahwa ngobrol-ngobrol babagan duniawi teng lebete masjid malah justru selama 40 niku ibadah mboten diterima.
Ning ngapunten niku teng Azkarun Nawawi dijelasaken 40. Niku mbung 40 dina, 40 wulan napa 40 tahun, Pak. Jangankan yang 40 tahun lah, 40 dina kok ibadahnya ora ditampa. Kan kayu udah menungsa temenanan. Nah selama 40 ibadah ora diterima hanya gara-gara ngobrol babagan duniawi. Contoh ngobrol babagan duniawi di masjid. Jangan kayak lagi bangun rumah gawe keramik ya Allah. Masang keramik ora dadi-dadi. Jebule keramik kan gergerane kowe larang ya. Malah ki nembe masang keramik lo masa sebelah wis ditawakena. Niku jenenge ngobrol babagan duniawi plus sombong bin pamer kowe, Pak. Contoh malih niku ibu-ibu bar salat biasa ning lutik sebelah. Yo, iki sing oleh arisan siapa? Niku termasuk ngobrol babagan duniawi, termasuk musyawarah pengajian. Mulane kiai kula titip pesen radi kirang cocok nek wonten acara buka bersama kok dahar-dahar teng lebete masjid niku jan boten pas banget niku. Tapi kan selama ini kita salah paham, jane niate saya niku mangan bareng silaturahmi sareng sae, tapi kok nek teng lebete masjid niku pun nyalai adab kita memakmurkan masjid. Mula kenapa nek teng Jawa langgar musola masjid niku antara serambi kali ruangan lebete niku justru harus lebih ambak serambinya terase. Gini ku nek onten nuju musyawarah ngobrol-ngobrol niku tenggene terase utawi serambinya masjid. Contoh musyawarah ngontanaken pengajian niki musyawarah niku teng terase. Bendaharane biasanya laporan Pak Panitia, Pak Kiai, Bang Lurah niki kangge ngontanaken pengawasan enjang halal bihalal kita ngundang mumpuni kita sudah siap dana 40 juta. Umpamane 40 juta niki adalah didapat dari swadaya keluarga besar RW 04. Dados 40 juta niku siap di panggungnya jaluk 5 juta 250. Tarupe mandana amban jaluk 7 juta 270.000. Lajeng saking seneke insyaallah mboten usah mawi dadak bayar karena senek dari ibu-ibu muslimat dan fatayat ditanggung kali warga RW 04. Lajeng sound system niku kudu mantep karena niki mbok nganti udan dan lain sebagainya jadi kudu genah, maka sound system niki njaluk 8 juta 500. Umpamane nggo ngisi waktu kosong dadi diisi sholawatan kita ngundang grup qasidah terkenal dari Jogja bocokan saja niki njaluk 7 juta 250. Nah wis kabeh dianggar. Oh ya siji maning amplope mumpuni urung kowe umpamane. Nah niku kan wis termasuk ngobrol babagan duniawi niku, Pak. Maka sangat pamali ora elok ketika ngobrol-ngobrol duniawi itu di dalamnya masjid. Niki sanes closing matur niku tenggene Azkarun Nawawi niku. Maka selama 40 ngibadahi mboten diterima, maka adabnya tanggene nasaihul ibad sinten piyayine mlebet tanggene masjid maka dianjurkan dalam keadaan suci berwudu untuk melaksanakan sholat tahiyatul masjid. Nah mumpuni wong nyong arep mlebu tok arep ngaji rutinan ya masa dadakan wudu barangan. Ya umpamane kok mlebet masjid kesupen dereng wudu dereng saged melaksanakan sholat tahiyatul masjid, maka tanggene nasaihul ibad digantilah dengan membaca baqiyatus sholihah ping sekawan. Napa niku baqiyatus sholihah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku diwastani baqiyatus sholihah. Dados umpamine kok mlebet masjid kesupen dereng wudu mboten saged menjalankan sholat tahiyatul masjid diganti maca baqiyatus sholihah ping pinten Bu?
ping sekawan anu papat nembe ping sepisan berarti kurang telu monggo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar illa billahil aliyyil azim tinggali malih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim sepina malih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Shallu ala Nabi Muhammad. Sekedap informasi, ternyata niki kalkulatornya banter banget muni ngitung Pak. Nembe pemiki nembe ngenclungna dan niki sampun dihitung saking sedekah panjenengan pikantuk dana sebesar 3.803.500 perak rupiah. Saya ulang 3.803.500 perak rupiah. Ki ana si 500 ki malah dinemprit ki. Oh, sebentar, kuwi tunduk cecek, Mas. Dadi mau adine sampeyan bertuku cilok. Bertuku sosis bakar ana jujuran 500 perak. Meruh rama biunge pada sedekah, putrane melu. Ngaten nggih, Pak? Nggih. Loh, berarti niki kan akhlake sae sangat niki. Karena tiang sepuh pun nyontoni bahwa senang sedekah sampai putrane jenengan pun melu senang sedekah dadi 500 ki dikatutna. Yang kedua, atas nama panitia berarti jujur nganti 500 ndok cecek be ditulis. Kan saking reganine orang mung ndok emprit. Ndok cecek. Alhamdulillah, masya Allah. Dikilah kula wau matur kali panitia. Kita belajar menawi nek ngaos wonten tarikan infak niku aja ijik-ijik dumadakan langsung disodorkan kotak infaknya. Kiai kula niku titip pesen supados akadnya niku harus jelas. Terkadang nek teng pengajian kiai lagi ceramah tiba-tiba wonten kotak keliling. Lah niku kan akadnya mboten jelas arep go ngapa, sedekah kepriwe, lan mau bagaimana. Mula sing akhirnya kula belajar wingi kula teng Palembang sederenge Ramadan persis, esi bulan Sya'ban kula diundang teng Palembang 6 lokasi pengajian 3 hari. Lah kula mangkat teng mriku pagi sing acara pertama dari Sungai Ampera nuju teng ngene lokasi ingkang pertama ngene iku teng Kabupaten Oki. Perjalanan niku kendaraane pakai air sedanten, numpake speedboat, Pak. Speedboat niku getek perahu tapi melayani banter bisa 70 km per jam. Lah kok numpak speedboat bantere luar biasa 1 km per jam tekan lokasi niku 5 jam nganti nguyut bokonge, Pak. Ya mandek-mandek istirahat masuk nang endi? Kayak senu pom bensin, mana rest area jan niku Sungai Musi, kita melewati rawa-rawa Sungai Anak Musinya. Ya nu kadal apa jenenge biawak. Kadal gede kan biawak. Wis pernah warna-warnane kewan teng mriko. Tapi kula seneng dugi mriko jamaah kumpul 15.000 padahal isine karet karo sawit alas. Persis kaya kene. Nyok jujur mbak ya mau mandan mikir bening peteng temen kanan kiri alas kabeh sing kula mboten ngerti Pak karena memang wis biasa seperti itu musing tak pikirna kira sing ngaji wong temenan apa udunan kana iki lho pikiranku
Lah tekan kene kok ya Allah sing rawuh kathah sanget jeng pating cerongok iki. Anu asli kan iki nggih Pak? Nah. Watire mbok nganti lagi ngimpi. Lah termasuk teng mriku teng Palembang teng daerah luar Jawa ngaten. Lah langkah umah numpake begetek dari pulau satu ke pulau yang lain niku harus pakai perahu. Kok sekali kumpul 15.000 Pak. Narik sodako, kula niku dikhususkan nek diundang teng luar Jawa Pak. Niku nggo pranti nariki sodako. Tapi memang mereka empun niat sekali pengajian sampai duit nganti jutaan Pak. Sepisan diniatakan gin bersih rezeki karena bos-bos kelapa sawit, bos karet, kali bos pari. Temriko nek nandur pari sawe ora ana galengane Pak. Sawe niku blong-blongan. Lan gone nandur niku mboten ditancep nasi siji kaya wong tandur nang kene sebar. Itu yo bating tangane kaya nang matane iki kok. Pas banget mulai nandur. Dan ternyata nek sekali mangkat diniatkan nggo sedekah sang niku nanti jutaan. Sekali narik niku rata-rata kuli 87 juta sekali narik niku. Sing akhirnya dari panitia yang satu ke panitia kuliah ke ya undang maning Pak. Tapi memang dasarnya nek luar Jawa pada senang pengajian, senang sodako. Lantang mriko pengajian akbar kados niki jarang. Paling setahun sepisan. Dan niku dari panitia yang satu dan panitia yang lain niku saling koordinasi. Maka paling setitik nek kula narik sodako infak niku 50 juta. Teng mriko metu paling sekedhi 50 juta. Tapi teng mriko nggih bangun pondok pesantren terutama niku pondok pesantren mushola kali masjid-masjid tenggene pelosok-pelosok daerah sampai tenggene suku-suku Dayak teng mriko suku-suku wong Palembang. Terus akhirnya dinyatakan saking gero memang sangu. Lah teng mriki aja dibanding karo nang Palembang. Nang kana banyak-banyak ngene ndok cecek barang. Nanti berarti katutna. Tapi aja nyepelekna barang sepele. Wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Aja nyepelekna barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Ketone 500 perak niku sepele. Tapi bisa anak duit 3 juta bisa genepan 500 kurang 500 be ora diarani 3 juta kok Pak. Nggih mboten? Ora bareng nyepelekna barang sepele. Termasuk hari ini kula ngaji teng mriki seneng Pak. Pada dalane bosok. Ya setitik karena sing bosok, liyane talus kabeh. Tapi Pak Lurah luar biasa loh. Ing atas alas kok nganti dimakadang dicor kabeh. Tepuk tangan dulu dong buat lurahnya. Niki lah kayak napa? Kayak napa kula seneng. Ya lurah pinter. Jarene bojange lurah langsung kaya ki gayane. Semakin barat semakin nyengiti teman. Ora apa-apa Mas, ora apa-apa Mas. Loh kita ya harus bangga Mas, jenenge lurah kita tanggung jawab gede aja sembarangan jenengan. Lurah tanggung jawab gede Pak. Ana apa-apa mesti disalahna lurah disit. Ora percaya takon ora paksa miun. Ya sampean. Samiun. Ana kelalen karo lurah, ngapunten nggih Mas Lurah. Loh, dadi lurah tanggung jawab gede, anak dalan bosok. Sing disalahna lurahe. Anak bansos kurang tepat sasaran sing disalahna lurahe. Nanti anak gubuk reot sing disalahna lurahe nganti wingi neranda babaran. Sing tanggung jawab lurahe. Tanggung jawab digawe rumah sakit, gitu maksudnya aku. Maka mudah-mudahan Pak Lurah atas kepemimpinan panjenengan menika kangge manfaat masalah lan gawa barokah kangge sedaya warga masyarakat wonten inggene Banjararjo. Amin Allahumma. Sampun pinten periode nggih Pak Lurah? Sampun pinten periode? Oh nembe setunggal nggih. Rencana badhe ping pinten? Pinten lho ya Allah mangas temen. Ruman-rumani. Pak Lurah entuk mangsuli kula monggo kersa masyarakat. Nek masyarakat menghendaki berarti tandane niku amanah saking asane Gusti Allah. Matur suwun Pak Lurah, mudah-mudahan Pak Lurah kita dijauhkan dari sifat yang zalim, jadi pemimpin yang adil, pemimpin yang amanah. Allahumma amin. Kembali malih tesi bahas kitab Azkarun Nawawi.
Dados tenggene masjid adab kita kudu dijaga. Pertama tidak boleh ngobrol babagan duniawi. Yang kedua dilarang nyanyi-nyanyi nembang-nembang babagan duniawi di masjid, kecuali sholawatan, pujian, marhabanan, tibaan, mahalul qiyam malah dianjurkan. Niku kangge meningkatkan rasa tauhid kita, maca sholawat tambahin mahabbah, justru niku dianjurkan di masjid. Yang dilarang adalah nyanyi babagan duniawi. Contoh bujange mangkat sholat jamaah di masjid, ternyata kesupen betul HP dereng di silent, ana sing telepon nada deringnya dangdut koplo. Umpamane mendung tanpa udan ketemu lan kelangan iku kabeh sing diarani perjalanan. Aja diringi disit yang kuatir mbang dewek kuatir dewek yang gijik-gijik blesat. Syukur awak dewek salah ya. Semoga kayak gila nembangnya. Orang biasa nembang dangdut koplo. Engkau tak bagi ini dewek mas, maka sholawatan. Kok nyanyi-nyanyi nembang babagan duniawi? Maka ternyata Taniat Karunawawi, wong kui mau maaf, mulutnya disobek-sobek kang Gusti Allah. Na'udzubillahi min. Dan ketika kehilangan sesuatu teng masjid, maka diikhlaskan. Umpamane kono sing nemu dibalekaken ulih, tapi kok nggone kelangan sesuatu teng masjid nganti nafsu digoleti monten lebete masjid. Contoh kelangan anting-anting, nanti Quran kabeh dibuka, karpet dibuka, podium dikubek, nanti diumuman nang toa masjid. Pengumuman ternyata panjenenganipun Bapak Kiai Haji Zainal Abidin kehilangan sandalnya separuh. Umpamane sandal separuh bentuknya kepripun niku? Kehilangan sandalnya separuh. Barang siapa yang menggondol sandalnya pakai Haji Zainal Abidin tidak langsung dikembalikan. Oh kuala. Umpamane sampai diumumkan niku mboten pareng, malah justru barang itu tidak akan balik sampai kapanpun. Maka tenggene surat At-Taubah ayat 18, memakmurkan masjid itu dibagi dua, memakmurkan dengan cara membangun, dan yang kedua memakmurkan dengan cara mengisi. Memakmurkan dengan cara membangun sing kagungan arto, silakan bangun masjid kita, renovasi Rodotul Jannah pakai duitnya. Nikilah kena apa, wajib mencari rezeki yang halal, yang bersih, yang toyib. Karena sampai sodako dari barang yang haram, maka maaf ibarat wudhu tapi nganggo banyu yuh. Sah mboten? Sah mboten? Mboten sah. Maka sodako ngangge duit korupsi niku ibarat non sewu wudhu tapi nganggo banyu uyuh. Masya Allah, luar biasa niku bahaya nih. Maka kenapa seorang bapak-bapak kepala rumah tangga wajib mencari rezeki ingkang halal, ingkang toyib. Jangankan yang untuk sodako, lah apalagi untuk anak sendiri dikonsumsi oleh keluarga. Karena haram niku dibagi dua, ada haram lidzatihi, untan haram li ghairihi. Haram lidzatihi niku haram dari asalnya. Contoh maaf, daging babi, daging anjing niku haram lidzatihi. Tapi onten haram li ghairihi, ini niku haram dari faktor eksternal, dari faktor luar. Contoh daging sapi niku halal kangge kita umat muslim. Tapi nggone tuku daging sapi kok duitnya dari duit nyolong, maka niku daging sapi dados haram untuk dikonsumsi oleh kita. Contoh niki kula tanglet. Bapak Gur. Bapak Gur. Assalamualaikum. Nun sewu Pak. Mriki tanggene Banjararjo. Maaf nun sewu, tukang kuli bangunan sedinten niku bayarannya pinten nggih Pak? 70. Niku kuline. Temenan apa? Murah temen. Langgar tukangnya 70 berarti kuline pinten niku? 50. Leres niku Pak Lurah. Leres. Islah apa-apa lah. Yang namanya gaji UMR itu kan memang dipengaruhi kali komoditas. Jadi apa yang
dados usahane masyarakat yang nyatane kene alas kabeh kayak gue ya. Nah nandur-nandur apa sih nang kene paling ya cengkeh, putin, terus anu kayak tukang deres nggih. Oh kene pejabatnya lebih dur ketimbang lurah deres kabeh. Nah gini ku berapa pak niki hanya sekedar gambaran ya, muga-muga sinaosa 70 sinaosa 50 muga-muga sing berkah kabeh amin Allahumma. Onten tukang malah bayarannya lebih gede saking 70 umpamane kula mboten cerita piye mriki lah umpamane iki sedina tukang bayarannya 100 tapi diwek namaring keluarganya orang berkah pak. Ternyata usut punya usut walaupun gede bayarannya tapi orang berkah nggo keluargane jebule golek dadi tukang wis seneng nyolong. Ning kudu nyolong duit kudu nyolong barang, seneng nyolong waktu karo nyolong tenaga. Umume wong kerja mangkat setengah 8. Deke setengah sangan ambe mangkat. Wis mangkate telat ora langsung nyambut gawe, mlah karo wudut lepas, lebus, karo ngubrus. Anak tukang kayak gini gini. Oke? Ya mangkat wonge. Kini orang ngarani loh, anggar tersinggung ya urusannya dewek-dewek. Niki kula namung cerita mboten cerita tiyang mriki hanya sekedar contoh pak. Wis nyolong waktu, nyolong tenaga. Wong sing liyane karo angkong, pirsa angkong mboten? Angkong niku gerobak cilik niku lho pak. Sing sikile 3, siji nang ngarep, loro nang mburi. Kene nyebutnya apa? Angkong. Pada baik. Seni modern-modern ora kreatif banget lah. Oh ya kena ngapake pada ya Pak ya. Lah wong karo angkung liyane gawe bata kuat selawe. Deke karo angkung gawe bata mung 5. Wong liyane gawe adukan semen bek kuat 2 ember cilik. Deke gawe saember isine setengah. Kan kudune gaweane rampung 2 wulan dadi 3 wulan setengah. Sing de gawean ikhlas Pak maringi sedina 100. Tapi kan ora rido. Wong sing cemakel nyambut gawe bayarane 100, sing seneng nyolong waktu bayarane 100. Kan ada ketimpangan sosial teng mriku. Niku sing warna rezeki ora berkah. Maaf bikin lu sewu. Ora sa nunyuk-nunyuk. Marani borangan. Yang ngapura niki maaf sangat iki. Si dadi tukang be seneng nyolong. Lah apa maning ketika diparingi kekuasaan dan dhuwur kayak ngapa ngene kemaruk Pak. Lah iya mau dadi tukang bewis nyolongan apa maning waktu diparingi jabatan kayak ngapa ngene kemaruk mangan duit rakyat. Umpamane nih bukan kula nganyek tukang, setiap profesi mari kita belajar golek rezeki ingkang halal ingkang bersih aja sampai ketetepan barang haram. Jangankan sing sedekah, lah apa maning nggo putra-putri ning nggo dikonsumsi oleh keluarga. Maka kok kagungan arto silahkan bangun masjid kari duite dari hasil ingkang bersih carane halal dalane muka-muka ben berkah hasil amin Allahumma amin. Boten kagungan arto silahkan bangun masjid karo tenagane karena duit boten gadah boten kagungan silahkan melu anu numpuk bata Pak melu ngaduk semen urung tenaga duit ora duit tenaga ora kuat karena bangun masjid bisa nih ngapa urun pikiran orang mampu ora nyandak silakan donga sing apik donga ora bisa meneng ngapunten mandan kasar iki meneng niku napa cara mriki oh mendel cara mriki mendel cara genplot Cilacap silent please Cilacap orang barat ini kan orang wetan nek durung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng kadang Pak ana pembangunan rehab masjid urun ora ngrewangi ora ndongakna ora ngomongnya ala ana wong kene kaya kowe iki jenenge gantar nang ngarep malang kadak nang mburi nyerimpungi iki jan ures-ures banget kowe Pak mangkene ora anak Untung mriki bukti nyata ulih 3.830.000 3.500 perak. Jadi kan semua elemen masyarakat dari berjuang teng mriki.
sampai memakmurkan masjid, bangunnya saja diwastani memakmurkan. Nek boten saged derek bangun, maka silakan memakmurkan dengan cara mengisi. Jangan sampai orang bisa runung apa-apa ngomongnya Allah, malah kadak nyerimpungi. Karena guru bisa ngomong sing apik malah lebih becik menang ketimbang tadi fitnah. Karena mulutmu adalah harimaumu, keselamatanmu berada di lambemu. Lambene siapa? Lah punya ngiti maning ya. Lambemu apa lambego? Lambemu apa lambego? Lambene dewek-dewek. Nang lambene mungkuni barang. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyatul khairan aw liyasmut. Dereng bisa ngomong sing apik lebih becik menang lebih apik ketimbang ngomong elek. Maka ketika memakmurkan masjid bangunipun boten saged, maka pengiring salat atau upah, mari kita memakmurkan dengan cara mengisi. Yang punya ilmu silakan ngisi masjid dengan ilmunya. Sing suarane sae silakan dados muadzin. Sing punya pengalaman silakan dados takmir. Sing ora bisa duwe apa-apa, ayo kita sholat jamaah derek karo Pak Kiai. Yang namanya imam masjid, imam musola saja nggak sembarangan, Pak. Dipilih imam masjid, dipilih imam sholat niku karena 4 syarat. Yang pertama dipilih karena fasohahnya, dari fasihnya, sanad ilmunya jelas, dari pondok mana, kiainya siapa, gurunya siapa, dan paling penting dari madhab yang bagaimana. Nganti imam masjid beda madhab dengan kita, bingung jamaah ibu barat melu sing kepriwe. Maka dipilih karena fasihnya. Ternyata dari 2 kandidat imam masjid sama-sama fasihnya, maka pilih yang kedua karena alimnya. Amilun bil ilmi, duwe amal di ilmoni, duwe ilmu di amalna. Mondok siana nang pesantren tapi ora gelem ngabdi te masyarakat, namanya ilmunya mubadzir. Duwe ilmu tapi disalahgunakan, namanya madharat. Tapi ilmu bisa dados manfaat ketika ilmunya dipraktekkan dengan amal dan diiringi dengan hidayah. Tanggung jawab seorang kiai niku berat, Pak. Sampai kula nyicipi wingi belajar dados ustadz teng kampung. Ya Allah, kenapa yang namanya kiai niku disebut alladzina yanzurunan nas bi aini? Kiai niku ternyata mampu memandang masyarakat dengan pandangan kasih sayang. Jebule ustadz teng kampung, masya Allah, niku lebih paham apa yang jadi persoalan teng masyarakat. Ramadan wingi kula khusus boten nerima jadwal pengajian, kula tolak sedanten. Sampai nek Ramadan niku jane khusus niku undangan teng televisi, termasuk Ramadan tahun ini Kompas TV kali Trans TV. Tapi karena memang kula kepingin niat Ramadan ki kepingin jadi menungsa temenanan. Apa menurut temenanan? Cuma jarang banget kembul gaul karo tangga teparo. Aber Ramadan mesti kula salat tarawih niku teng masjid perjalanan, teng rest area, teng musola perjalanan. Kepingin banget nyicipi sholat tarawih teng masjid kampung iki ambek. Akhirnya semua jadwal pengajian kita tolak, khusus kula nyicipi dadi ustad nang kampung, kembul karo menungsa temenanan. Bar sholat tarawih kula sengaja lenggah-lenggah kali ibu-ibu. Jebule jan temenanan. Justru masyarakat niku pinter-pinter, yang desa ya akeh sing nyeleneh-nyeleneh. Saking nyeleneh kana ibu takon kaya garing nyong. Mumpuni nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut, ketika wudu sing dibasuh di bolongan entute. Niku sholat tarawih hari kedua niku kula sengaja lenggah-lenggah mboten langsung wangsul. Nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut, ketika berwudu sing dibasuh udu bolongan entute. Bukan pertanyaan sing dijawab ya marekna cengele lara, ora dijawab karena takon. Akhirnya nyong mikir maning, oh iya ya, ke ustad kampung dina-dina menghadapi wong-wong model kayak kie. Ya ku sabar temen kayak gue. Akhirnya ku mundut Sulamut Taufik, Bu, nang Sulamut Taufik
jenenge wong berhadas niku dilarang melaksanakan sholat, baik sholat fardu, sholat sunnah ataupun yang menyerupai sholat. Sujud tilawah, sujud syukur. Sujud syukur sing paling gampang kita umum paham. Sujud syukur tiang bal-balan. Masih seneng nonton bal-balan Mas? Seneng. Nek nonton bal-balan mungkin nek teng Indonesia khususnya. Anak pemain bola nglebokaken bola teng gawang til gol terus celebration. Celebration apa ya? Ya celebration lah. Ya pokoknya merayakan atas kegolannya, atas dia menendang, ya mengelebokan benar, mengelebokan bola ke dalam gawang, saking senangnya dia sujud syukur. Selama dia untuk permainan sepak bolanya mampu menjaga kesucian wudhunya, maka sujud syukurnya sah niku secara fikih. Masalah ganjaran yo niku hak prerogatifnya Allah, niku urusannya Gusti Allah. Ya ketimbang kakek gaya warna-warna kan mending sujud syukur malah apik nggih. Tapi masalah ganjaran urusannya Gusti Allah niki hanya menjelaskan secara fikihnya. Nanti sujud syukur harus dalam keadaan suci berwudu. Lajeng wong maca Quran harus dalam keadaan suci berwudu. Sampai madhab kita Imam Syafi'i nyepenge mushaf Quran saja dianjurkan untuk berwudu, kecuali darurat atau anak yang belum menginjak usia balik boleh nyepeng Al-Quran dengan tanpa berwudu terlebih dahulu. Yang ketiga, tawaf harus dalam keadaan suci berwudu. Lalu apakah pertanyaan niku saged dijawab? Bisa, karena ternyata sing ditakonaken bolongan ya? Iya, nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut sing dibasuh ketika wudu bolongan entut maaf non sewu, karena bolongan entut tidak termasuk anggota badan yang harus dibasuh ketika berwudu. Karena bolongan entut tidak masuk dalam syariat anggota badan sing harus dibasuh ketika wudu. Jawabannya dalilnya al aslu lam yus'al. Perkara syariat sing paten ora usah mawi dipertanyakan. Kayak contoh, nang apa wong sujud karo jengking. Angger karo melumah jenenge geleleng. Soal niku al aslu lan yus'al. Syariat sing wis paten niku ndak perlu dipertanyakan. Wis kenapa aku nerangna? Kuwi bubune nyeleneh maning nek takon. Soalnya yang mumpuni yang ngapurane banget ya. Lawas ora ketemu sampean, yo kepen banget takon tapi ora kepenak. Dadi mumpung pada karo wong wadon yang takon maning. Soalnya bisa yang takon kayak gue mau lagi sholat tarawih nyopi rasane muces. Lah nggone kerasa ces termasuk ngentut apa ora? Yang belajar jadi ustad kampung sabar buat mana jawab. Bu, kowe mbok ces cis cus tut tot brot. Ki jenenge ngentut. Batal wudune ya batal salate, kudu wudu maning diganti ulang maning salate. Kayak ku yang mumpuni lah angger nggone ces remburine prepet-prepet. Lah punya ngitile. Tek tinggal mlayu bali. Tapi ngene mlayu karo ngomong kowe karo ampasien jalan. Ngene dhewek iki susu-susu. Dari hari ketiga lo sengaja pancen lenggan maning kepen ngobrol lah dadi menungsa temenanan kembul karo tangga teparo. Nek aku nyeleneh maning. Nek aku lebih detail. Mumpuni tolong aja ngomong kalau sama-sama ya. Ngomong ya napa? Aku ini pas Ramadan tahun 2021 datang bulan kone Ramadan tapi puasane urung tersarutan. Wis ketabrak Ramadan tahun ki terus nyamuk hukume kepriwe? Tak jawab kan nang nyong. Kue jenenge Bonang Solamut Taufik diarani murtad Khofi. Hah? Nyong murtad? Jadi aja kerungu siapa-siapa. Kerungu murtad dhewe ki kaget banget, Pak. Niku diwastani murtad Khofi. Murtad Khofi niku non sewu setengah murtad. Jadi nek murtad niku kan keluar dari Islam. Tapi nek murtad Khofi niku setengah murtad. Dipun wastani rusak imane bahasa aluse. Kenapa diwastani rusak imane? Karena menyepelekan barang wajib. Lah Ramadan tahun wingi kok nggone bolong puasa nanti tekan Ramadan maning urung disarutan. Kan kuwi nyepelekna barang wajib.
Lah selama setahun kemana aja Besti? Niku sing diwastani nyebalekna barang wajib diwastani rusak imane. Dheweke langsung kaget, mandan kuatir gue. Yang batin ya ngono. Dheweke kuatir. Nah terus nyong kepriwe mumpuni? Carane nggih niku antuke bertaubat, ngucap 2 kalimat syahadat, kata-kata istighfar dan langsung nyarutang puasa Ramadan di luar bulan Ramadan. Dadi Syawal umpamane. Tapi kan Syawal puasa Syawal aja nguber sunai disit, nguber sing wajib. Lah Syawal niku kan nang dinten uli bluncatan, uli nang akhir, syukur nang ngarep. Tapi ngono ndek kodok Ramadan tanggungan, ya mending nyarutang Ramadan disit. Jare bisa dibarengna, iya bisa dibarengna, tapi aja kualik niate. Dadi niat puasa nyarutang kodok rumiyin, jur niat nyarutang niat puasa sunah, umpamane puasa sunah, jangan kebalik. Oh kayak gue mumpuni tapi sing luwih utama aja dibarengna, mbok nganti melas malaikate bingung nulis. Tapi ya orang mungkin bingung sana petungnya dewek-dewek boleh dibarengkan, tapi diniatakan niat puasa nyarutange rumiyin jur niat puasa sunah umpamane badhe dibarengaken. Lah niki sing kenging napa kula berpikir ustad teng kampung Pak, Masya Allah, ora bayaran ora gajian kon nyupiri masjid dina-dina salat jamaah. Ya Allah, mulane kiai kampung titelnya Asyhadur Ruh, dongane nyambung kali Gusti Allah bakwe aja nyepelekna karo kiai kampung. Justru nek bar salam bekti ibadah mun kali tiang sepuh aja kesupen salam bekti tenggene Pak Kiai kampung. Diutamakan malah justru. Kiai kula sowan ngaturaken sugeng sedaya kelepatan kenging pangapunten. Matur nuwun kula pun disupiri dinten-dinten mun salat jamaah yo ngaji barangan. Mugi-mugi pakai diparingi sehat panjang umur, kesane manfaat barokah ngilmune. Niki sekalian Pak Kiai wonten gula kopi teh. Ya gue Kang Sarmin langge karena kiai ulama bahkan imam tuh masjid mau dipilih dari fasihnya, dari alimnya. Lah contoh lebih niku anu kayim cara mereka kayim napa nggih Pak nggih dalam kaum lo kaum niku kan ya kudu ngaji kudu mondok. Nek boten ngaji boten mondok ya salah goreng buntel mayit. Niku sekelas kayu lah imam masjid dipilih karena fasihnya, karena alimnya. Yang ketiga karena umurnya, kenomen banget ya aja, ketuaan banget ya aja. Lah imam sholat tarawih kenomen, ngimami bantere karo gigi papat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Amin. Sholat ini tulit dulu langsung klepak 12 lima. Makmumnya gue ngimbangi angel, makmumnya sepu-sepunya lemu-lemu. Ngimbangi nih kue sing susah, kemana bar buka si kue regen. Nah sholat basic aja kilo nih. Nah makmumnya bingung nih ngimbangi. Makmumnya bener-bener tahiyat ngecong jari telunjuk, imamnya wis salam. Yang bener-bener madep nengen, sing sebelah kiri wis salam madep kiri, adep-adepan bingung. Kebanteran gue ngimami, kenomen banget ya aja, ketuaan banget ya aja. Nang imam salat tarawih 70 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Setengah 11 nang rampung. Kalau sekolah ke mambu. Kenoman banget ya aja, ketuaan banget ya aja. Tapi Pak Kiai bisa nih kadang nun sewu pun boten patos safasih niku kan karena faktor umurnya. Wa man wa'amirhu nunakisuful hulki, karena barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Walaupun pun boten patos safasih, namanya Kiai kampung niku Asyhadur Ruh, dongane nyambung kali Gusti Allah. Mula Pak Kiai hari ini rawuh teng mriki. Padahal ngerti mumpuni randeng ilmu babar blas. Bocah wingi sore cek kencur menyak blek lancung berak gepeng. Beliau paham mumpuni mboten gadang ilmu, tapi tetep rawuh teng mriki.
walaupun sudah tidak dalam organisasi Tanfidia Surya, tetap Pak Kiai niku rawuh teng pengawasan. Dalam rangka apa? Angon. Angon niku mengembala. Jenenge angon niku nang burine sing tingon. Kula ulang. Angon cara mriki napa? Angon niku kan nang burine sing tingon. Lah angger wong angon kok nang ngarepe sing tingon, berarti niku kudu angon tapi blantik nih. Maklar wedhus. Calo. Maklar wedhus. Wedhus ora gelem mlaku ya geret sepurete. Ketarik-tarik urusan buri keri. Ketekek-tekek ya mbuh. Jenenge maklar wedhus. Lah Pak Kiai sifatnya angon. Nang burine sing tingon. Beliau tetap sholat jamaah masjid walaupun pun boten dados imam. Dalam rangka apa? Angon ustadz sing enom lagi belajar nyupiri sholat jamaah. Nikulah sifatnya Kiai, masya Allah. Mulai dipilih imam masjid karena alimnya, karena fasihnya, karena umurnya, dan yang keempat tuhibbul ru'yah. Mana imam yang paling dicintai oleh masyarakat? Nek onten imam masjid, imam musola, imam sholat berjamaah kok disenangi diguyubi nang tangga teparone, berarti boten namung fasih secara bacaan Qur'annya, tapi fasih dalam kelakuan setinten-tintene. Tuhibbul ru'yah niku sing akhire nggo barometer imam masjid, imam musola yang baik tenggene masyarakat. Maka alhamdulillah nikilah kula panjenengan sedaya sesarengan derek rawuh hadir wonten ing pengawasan dinten menika. Ipun menika kalian keluarga besar masyarakat lan jamaah masjid Rodotul Jannah. Alhamdulillah bulan Syawal niki diwastani meningkat. Niki kan ngajine sampai jam 2 subuh kan? Munggai setengah 10 mudune jam 2 subuh. Aku tidak bisa membayangkan amplopnya dawane kayak ngapa. Mboten maksudnya sing tawa amal pahalane Allahumma. Diawali dengan kita rehat masjid, berarti merehat iman masyarakatnya. Syawal niki kita disebutnya Idul Fitri, kembali marang fitrah. Berarti titel kita saat niki adalah kaya dene bayi nembe lahir. Seneng mboten? Seneng, tapi kan resikonya gede, Pak. Lu kayak bayi kok nembe lahir, secara ilmu kedokteran bayi nembe lahir ternyata lambung niku non sewu kempongan apa ya? Waduh, kasar temen. Iya sing rewangin jenengan tapi kan semua nyelak utak. Aja waduh apa ya? Teli. Ya pitik banget teli yang barang. Apa ya? Lambung bae lah. Weteng niku sanes, Pak. Dados lambung niku adalah organ teng sakjroning weteng. Khusus nggih wadah daharan kali unjukan. Lah daharan unjukan air niku njur mangke teng lambung niku diolah. Metune dadi saripati. Nek wis dadi saripati niku njur teng ginjal niku kangge memfilter nyaring toksin utawi racun-racun, Pak. Mangke saking ginjal niku lah saripati dados energi. Lah kekuatan niku disetrumaken teng jantung sing kangge mompa jantung. Lah jantung niku mompa dalam rangka mompa darah ke seluruh tubuh. Mulane kita saged urip sampai detik niki jantung kita masih berdetak niku hasil dari saripati sing kita dahar kita ombe. Njur niku awal mula mlebete daharan teng lambung, dados lambung teng sakjroning weteng. Yes, teli ya pancen mandan bener sih, tapi kan kasar banget ya ngomong teli. Selambung bae lah. Ternyata bayi nembe lahir lambunge mung segede kelereng. Kelereng bahasa Bogor niku gunduh, cara Cilacap bir. Cara mriki pada maning. Oh iya. Ya kreatif sih tapi nah. Pancen bahasane wis ngapake pada bayi. Bayi nembe lahir lambunge mung segede bir. Berarti ageng apa alit? Gede apa cilik? Cilik mu segede bir. Mulane bayi nembe lahir nafsunya terkontrol, mangane ra gelem sembarangan, konsisten mung banyu asi tok saking ibune. Karena lambungnya mung segede kelereng.
Jadi nafsune niku terkontrol ora gelem mangan sembarangan. Jenengan pernah mriksana bayi nembe lahir doyan mangan jengkol? Kan mboten. Hah, niku kan lambunge mu segede lereng. Bajine isol kowe. Gue. Biasa kucing kan ngerjain dilirik juga. Ya lah ya Rahman. Ora usah pada tunjuk-tunjukkan. Ki nyung cerita apa nane? Dadi bayi nembe lahir lambungnya mau segede dir. Dan ternyata setiap bayi nembe lahir mesti wajahnya nyenengi. Kan bu bayi Afrika, bayi Australia, bayi Washington DC, bayi Amerika Serikat, bayi Cilacap, bayi lemah abang. Jenenge bayi nanti bayi Kudanil pun tetep lucu. Nanti bayi King Kong monggo. Pirsani mesti lahir yang nyenengi. Bayi panda, bayi harimau, bayi kucing, nanti mah bayi celurut ke cemendil apa cindil ke cemendil. Nanti kebablasan kan. Jenenge bayi nembe lahir apa mending bayi menungsa. Bayi nembe lahir mesti wajahnya nyenengi. Keringete wangi, ilere ngangeni, nanti weruh nembe weruh sikile tok biar rasane kepengin nyokot. Ki mboten. Karena napa? Bayi sing nembe lahir niku durung didosa. Nanti nembe metu untune tok dengil-dengil. Biungnya seneng banget. Mulai ngundang, mana giginya, mana giginya. Rengis ya Allah, gawe ati adem. Anu urung didosa. Barang wis ana untune. Nganti ora ana untune maning. Udang ngono mana giginya, mana giginya. Nyerengengis tinggal bubar. Karena wis akeh dosane, Pak. Tapi bayi nembe lahir wajahnya nyenengi, keringete wangi, iler ngangeni. Nanti telapakan sikile ben gemesi karena enggak punya sifat sirik, iri, drengki. Ibune pernah meriksanya anak bayi ngrasani bayine tanggane. Mboten. Ini berarti kan setelah kita puasa, ditelek kaya dene bayi nembe lahir kan berarti tanggung jawab gede. Sampai-sampai wong wadon boleh sholat Idul Fitri di masjid asalkan ngontrol nafsu. Tenggene kita bajuri dijelaskan boleh wong wadon sholat Id di masjid asalkan pertama ora dandan berlebihan alias tidak pakai make up babar plotras. Mula mangkat sholat Id celaken lancip celurit Madura. Regincuan kandele kewak lohan. Nyalai aturan. Alasane matur, alasane ngeyel. Lah kan wis wudu. Berwudu nembe dandan, berarti sah salate, nggih sah salate, tapi enggak memenuhi syarat wong wadon salat Id tenggene masjid. Yang pertama enggak boleh bermake up, yang kedua berpakaian rapi tapi tidak berlebihan. Kadang kan malah sing sengaja mukena mesti anyar. Sing dipilih mukena sing berumbai-rumbai, mukena sing bordiran, nanti ngene salat kedengal-dengal. Muka boten bordir muri. Dan yang ketiga boleh mewadon sholat Idul Fitri di masjid asalkan orang lenjean. Wong imame bener rampung imami, ngene saudara-saudara mau kena. Imame bener khutbah ngene foto selfie ping 17. Gugupen gawe WhatsApp story. Habis sholat Idul Fitri nih besti. Iku sing arane lenjehan, Pak. Kecuali kondur salat Id. Dugi dalem udar-udar mau kena arep nganggo lambi badas seragaman burkat telu dinggo kabeh ngono. Ngecelakan gawe alis arep tingkat telu beuli. Asalkan pun kondur salat Id. Kenapa beda karo tiang kakung? Nggih. Justru nek tiang kakung salat Id dianjurkan mangkat dengan gagah, ganteng, berwibawa, bahkan pakai wewangian, guys. Kenapa begitu? Nggih, karena tiang kakung goreng ganteng goreng nih bani setahun sepisan. Itu menang. Sing ganteng-ganteng wong lanangnya sarungan, jenis sarungannya modelnya kayak gue lah. Pol-polane sarung titel paling dur BBHS. Wis paling pol sarung titel paling mahal BHS. Orang sang BHS lah. Ditokok natras ya tinggo Wadi Moria oke sarung gajah ngenduk ya ora apa-apa tinggo. Syukur alhamdulillah pada bisa tuku sarung anyar. Kadang-kadang sarung malah cap merek sok beker motor sih mentul-mentul dewek kae.
nyopir nglinting. Ora pernah protes jadi wong lanang. Jenengan baju pitung lemari, fatayatan muslimatan ana seragame dewek, yasinan talilan gawe seragam dewek, urung acara sename gawe dewek, PKK ana seragame dewek. Nganti jujukna anake sekolah anake sing gawe seragam biyunge. Tentang mereka nggih wonten. Ya pada bae, nanya bisa cerita ya gue. Kan orang kene pada bae. Nanti ngerumpi bedigawe seragam jeneng wong wadon kurang gawean pancen. Beda kalau tiang kakung tuku klambi ibane setahun sepisan kadang badak be anu klambi 2017 Kami partai. si tinggo ber malah klambine multifungsi kena go jumatan kena go tasya kena go kondangan go RT-an nanti adol pitik karing pasar klambine kue bae pe gambar partai semandan mending gambar partai kadang-kadang gambar obat semprot ora protes wong lanang wis ganteng-ganteng wong lanang paling lagi Idul Fitri salat Id nang masjid nganggo kokong nganggo sarung songkokan kupluk awing wis pol paling apik kuwi awing ora pernah protes ya paling ganteng wong lanang kaya kuwe lah wong nyong ora kepingin beda karo wong wadon Bu nun sewu nggih maaf nih wong wadon dasare ayu jenengan ora usah dandan Bu jenengan dasare cantik ora dandanana anu ayu apa meneh sing dasare maaf saya mau kok denok montok dipakai kol-kolah kuburo nak ngapurane wong wadon dasare semok maaf nih melaku liwat ngarepe wong lanang kok nganti bokonge mentul apa dikane wong lanang rasa ngarepati gremet biar setrume dur banget gue nanti kerasa griming mulane bersyukur kita jadi muslimah begitu dijaga marwahnya mulai jane bakmu balighah membicara wadon niku akeh Pak akeh sakjane sing pinter-pinter pun nggih kathah Pak cuma membatasi ya niku pengajian akbar boleh tapi yang hadir niku khusus dari kaum ibu-ibu saja dan nang apa mumpuni membicara wadon kok bapak-bapak ya rawu malah disuruh nang ngarep dewek ki wong lanang mungkin dean panitia sudah melihat mumpuni ki setengah lanang terus setengah wadon dean nah kue lane non sewu sangat bapak ibu kalau kula matur kali Pak Banser saniki kadang kathah tiyang berpikir mumpuni kok nganti siki urung bojo-bojo ya mbasane golek wong kene. Jal Pak Jal. Bodisit. Sampai mangkene iki mandanana penyusup mangkene iki. Penyusup mangkene iki non sewu. Mandan non sewune rada kebablasan. Mandan kebablasan menawa matur kali Banser tulung rati di rim sepatus mboten terlalu kebablasan. Mula kula ngadeg teng mriki pun biasanya kula ceramah ngadeg, Pak. Tapi karena tengah sane piyayi bapak-bapak dados kula kali lenggah mawon. Kula nek nyuwun teng pengawasan niku biasane caket ibu-ibu kemawon. Walaupun di bapak-bapak tetep kata sing rawuh. Saling ngene kuwi kangge saling menjaga. Mula kadang resiko tiang dereng bojo kados kula niki akhire dikait-kaitkan sing dituk-tuk malah lah kae sing ngembar sing pikirane warna-warna memang itu sudah jadi resiko kula cuma ngene wau titip pesen tak saking tiang sepuh kula bisane sepriki dereng gak anu milih bojo iku tesi menjaga lan tesi ngaos mulane supir niku kakang kandung kula piyambak pol niku mbah kula termasuk niki sing nganter adalah mbah saya nganter kula niku kawit kula kelas 6 SD Pak. Kula ngaos ceramah kelas 6 SD umur kula sekitar 9 tahun niki pun kepanggih kali beliau namanya Pak Lusin. Kiai Jepara mriki Cilacap, Jepara Binangun. Tapi pun kados tiang sepuh kula piyambak. Sampai walaupun beliau menika adalah kaya mbah kula piyambak niku sangat ngangge batasan dan aturan asisten mawon niku kita pilih sing lebih sepuh saking kula
sing kirane umurnya lebih dewasa dari saya. Soalnya nek umurnya tesi nom tesi seumuran kula, malah akhirnya mangkat ngaji tujuannya beda, malah arep ayu-ayuan. Nah niku Pak. Lah mangkat ngaji kok nyate arep ayu-ayuan, malah arep saingan pamane. Lho nyuwun kalah karo mumpuni kok. Wah. Niku kan nafsune isi kedhuwur nek tesi nom. Saya pilih yang lebih tua dari saya supaya bisa ngomong kula. Kula asisten saya ada 4, tiang istri sedanten sama-sama mahrumnya dengan saya. Dan niku pokoknya wis kawit kula ceramah kawit cilik lan tekan sprene. Mula saya pilih yang lebih tua dari saya supaya mampu ngomong kula. Walaupun kula tukang ceramah, kula tetep bocah, Pak. Teng perjalanan niku warni-warni sangat kejadian. Sing njaluk tulungan, sing ana wong kecelakaan, ana sing njaluk anu babaran dibonceng nang mobil barangan. Lah niku kita harus berpikir cepat. Lah kula wis ditunggu teng jamaah liyane umpamane. Maka kepripun carane kula bisa musyawarah dengan orang yang lebih tua karena kula uripe teng dalam. Kenapa bukan bapak biyunge kula sing ngetutaken ngaos, biyen bapak biyunge kula tumut ngaos. Tapi ternyata teng griya tamu niku malah terbengkelai. Terus akhirnya tamu niku mboten nonton sing nerima, akhirnya bapak biyunge kula sakniki teng griya, kula sing teng lapangan. Maka kakang kula piyambak niku supire kula, dados supire kula 3, mbae kula, kakang kula kalih jalan sedanten. Niki bukan dimaksud pelit temen ora kelia apa mboten. Kata sangat Pak sing daftar dados supire kula.